Bolang kene sik lur. Area kandang pitik karo nggon tebu. Mbok menawa nyantol. Iki lur rekasane golek uwik. Wih. Oke. Duduk sih. Di. Oh, ini kene lur. Kok gede men. Waduh. Wih. Nemu lur, nemu. Ih, sip. Apa ki barangku? Apa-apa. Konde-konde kuno ora apa-apa, wis ra nganggo. Oke. Lah, lumayan. Bingung ki opo bahan iki. Wis pokoke diamanke.